Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-aitu utawi wong kang jabel fi hibatihi ing dalem hibae ait. Hibah iku keke aneh. Kal-aiti iku kaya wong kang ya kal-aiti ya iku kaya wong kang jabel fi qai'ihi ing dalem utahe ait. Ana wong wis ngekeki wis diterima, lah kok dijaluk maneh? Iku kaya jaluk utahe, kaya wong sing jaluk utahe kon balekno utahe. Rawa wis ngeriwayat nawi hadis al-Bukhari sapa Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim an Ibni Abbas sing saiki sahabat Ibni Abbas. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ainu utawi penyakit ain hakun niku temen. Loro ain niku temen. Ya biasae sing kena loro ain niku ya wong sing senengane dilem iku. Dilem senengen akhire kena ain. Cantiknya bungai. Biasa ngono kecantikan iki sudah redup terus ilang malah elek. Nah. Pintere rek. Akhire sawaneng ya terus malah goblok goblok akhirnya ya. Mulane wong nek wis ngaji ku seneng di apa? Seneng dilokno daripada dilem, meru bahaya. Dilem lambung ayu bahaya. Gare kena penyakit apa? Ain. Al-ainu hakun temen niku ya. Gak bujuri. Mulane Sayyidina Umar nek dilem langsung pedangnya jabut. Ayo terus nek tak bacok ya. Ayo piye zaman mari ngaji ngene piye cek seneng dilem. Ya Allah wacai rek glowing ayo piye ngono. Mari ngono gulung tikar ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'tu awayo sira kabeh al ajira ing pekerja utawa ing buruh. Ajrahu ing upai ajir qabla ayyajifa ing dalam sadurunge garing arakuhu apa keringete ajir. Jadi para pekerja para buruh ya kaya ana upah sadurunge apa keringete garing, maksudnya aja ditunda-tunda. Wa a'limu lan padha meruhna sira kabeh ing ajir, ajrahu ing upahe ajir. Wa huwa hale utawi ajir fi amalihi iku tetep ing dalam kerjane ajir. Dadi maksude kerja apa terus upai piro kandakno dhisik. Aja wis gampang meneh-meneh ae kaya mbek sapa. Itu banyak penebuan di balik itu ya. Akhirnya sing kerja mbayangno paling upai gedhe, tibake waya bayaran kaya titik. Rawawus ngeriwayatnu al-Baihaqi yusaba Imam al-Baihaqi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala kulli muslimin iku ing atase saben-saben wong Islam sedekah tunutai sedekah.
Faqalu maka padha matur sapa sahabat, ya Nabi Allahi wa Nabine Allah, fa illam yajid mongko lamun ora nemu sapa muslim. Dadi kabeh wong Islam dikongkon sedekah mbek Kanjeng Nabi. Para sahabat matur, terus pundi nek mboten gadah? Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, ya malu kerja sapa muslim biatihi kelawan tangane muslim. Baiku dodolan godoh, mbah dodolan ote-ote apa gimbal tempe apa pentol apa jamu apa sego pecel, pokoknya kerja. Kerja kelawan tangane, fayang fa'u mongko awe manfaat sapa muslim nafsahu ing awak dhewene muslim. Waya tasodaku lan gawe sedekah sapa muslim, kerja engko hasile manfaat kanggo awake, kanggo keluargane, ana luwihan ya iso sedekah. Kalu padha matur sapa sahabat, fa illam yastati mongko lamun ora mampu sapa muslim, kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, yu'inu nulungi sapa muslim dal hajati ing wong kang anduweni hajat, al malhufa kang susah, kang jaluk tolong. Ya, nulungi wong sing susah iku ya sedekah. Kalu padha matur sapa sahabat, fa illam yajid mongko lamun ora nemu sapa muslim. Lah terus pundi nek mboten saged? Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, fal ya'mur mongko becik perintah sapa muslim bil khairi kelawan kebagusan, au bil ma'rufi utawa kelawan perkara kang kinaweruan baguse. Ya amar ma'ruf, ngejak-ngejak wong. Sholat, misale. Ngejak ngaji. Ya amar ma'ruf. Kalu padha matur sapa sahabat, fa illam yaf'al, mongko lamun ora agawe sapa muslim. Kala ngetika sapa Kanjeng Nabi, nek gak iso amar ma'ruf piye? Fal yumsik, mongko becik ngekero sapa muslim anisyari saking ala. Wis pokoke pengin nglakoni elek aja, pengin nglakoni elek aja dilakoni ya. Ate ngrasani wong timpet gak sida. Ngelokno wong gak sida, ya nahan awake aja sampe nglakoni elek. Fa innahu mangko sak temene imsak sedekah niku sedekah. Ting rasane gak sida, iku sedekah. Ngelokno wong gak sida iso sedekah. Ting gasap gak sida iso sedekah. Rawah wis ngriwayat nawi hadis Al-Bukhari sapa Imam Bukhari. Harful ghaini wallahu alam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.